kan yo anteng to buane wong nerangno serius kok Pak Kiai sareng cap mangga ngono kuwi. Abah kesini itu untuk ceramah nak, bukan untuk dodol sarung. Gek sampean orang ngerti nih aku dikritiki wong lho iki ceramah apa bakulan sarung. Ya karena dia ngelihatnya bukan video fullnya, makanya biasakan nonton video fullnya, jangan hanya potongan-potongan. Kan biasanya yang lewat di berandamu yang selalu FYP itu kan. Lah hanya potongan-potongan pas aku bagi-bagi sarung sama anak-anak. Jadi taunya hanya itu, dianggap aku saiki alih profesi dadi bakul sarung. Niku menggo inovasi, nggo selingan kok ya. Ya wong iki saiki nek gak kreatif ngono ku ya mboseni kok. Mbiyen kula dikritiki, saiki nyatane ya kabeh-kabeh do tiru. Lho mang titeni to penceramah-penceramah saiki gayane lak model ngono kabeh. Sapa sing ngawiti? Iki. Ngono kuwi. Loh, lembian kae aku mulai ceramah nganggo metode mazhab al-Ngawuriyah. Kayak bahasane ngilok-ngilokke wong iki bahasaku kawit biyen. Sing luwak, garangan, begejil macan rembah, bahasaku ket biyen. Mang teliti, mang padosi to ceramah kula sing lawas-lawas kae bahasaku rak ya wis ngono-ngono kuwi. Kawit biyen ngono kuwi, biyen diilok-ilokke wong. Kuwi apa kuwi? Ngaji sine mengilok-ngilokke wong bahasane kasar meng guyon cengengesan. Saya enggak anti kritik. Tapi saya nggak mau klarifikasi, apalagi membantah pembenaran diri, membela diri, enggak. Semua kritikan akan saya jawab dengan prestasi. Oh, no. Loh, pada akhirnya terbukti tuh yang paling mudah difahami yang ceramah model kayak gini, wong namanya pengajian umum, yang paling gampang diterima oleh semua kalangan masyarakat, ya ceramah sing model kayak ngene iki, mulai kanak-kanak sampai kawak-kawak. Beda dengan ngaji di pesantren, buka kitab qalal musannifu wasyarihu rahimahumallahu wa nafa'anallahu bi'ulumihim wa hasyarana fi zumratihim. Beda lagi lah nek aku no kene kok ngaji model kaya ngono iku, orang arah teko kae begejel-begejel kae, orang arah mangkat kae. Namanya pengajian umum kok terbukti tuh sekarang yang paling mudah diterima masyarakat ya sing model ngene iki. Nganti ana sing lih ngelokne wong kliwat-kliwat. Aku ya piye? Mantun ngoten metode roasting. Gayaku ket biyen ngapunten kaya Pak Camat, Pak Ndran Ramil, Pak Kapolsek, mesti wis paham. Iki nek ngaji bareng karo Abah Anza kudu kandel kupinge. Lho, kawit biyen gayaku wis ngene iki. Akhire delok saiki penceramah-penceramah gayane lak ngono-ngono. Tiru iki. Lho. Interaksi ambek jamaah, kadang ibu-ibu, bapak-bapak, anak-anak terus diparingi hadiah ngono. Biyen yo dilok-lokne, saiki kabeh-kabeh yang ngono. Lho, nggih napa mboten? Saman teliti to. Ngono ku malah ana sing ngarani jarene aku sing tiru. Ya ben. Nek karep wong pancene urip iki dikongkon tiru kok. Lho kula jenengan nglakoni agama lak dikongkon tiru, tiru tuntunane Kanjeng Nabi, tiru Quran, tiru hadis, nggih napa nggih? Ya urip niki dikongkon tiru, tiru sing apik. Ngono iki gara-gara bocah cilik kae sarung mangga kae. Urung wayahe kok le sekedap meleh. Gek kula niki badhe pindah-pindahe tebih. Ngono lho. Sapa ngomong ngapusi? Aku nek ngapusi ora laris sampai tekan saiki kok. Ngono iki panitiane wis jemput tekan kene. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah saiki mulai disepelekke kok. Kiai, bunyai, ngapunten nggih sing ten kene dusun-dusun sing mulangi penjenengan dasar-dasar ibadah, sing mulangi carane wudu, mulai niat nawaitul wudu'a li pengil hadasil asghori, sing ngulangi niate salat subuh usolli fardhu subuh kira ngateni fardhu subuh rakaataini mustaqbilal kiblati kuwi, sing mulangi sampean lho ku saiki do dilalekke kok. Apa maneh wis kenal karo mbah bunyai sapa, ustazah sapa, kiai sapa, gus sapa, terus meng dikenal lewat HP, meng dikenal lewat media sosial, sudah ngefans, dianggap guru mulia, ngelalekke guru-gurumu sing mulangi dasar-dasar agama, sing mulangi dasar-dasar ibadah. Lo tanpa guru yang mengenalkan dasar-dasar agama, dasar-dasar ibadah, mungkin penjenengan bodoh ilahi lo.
Lho saiki mulai dilalekke mergo ngefans sama seseorang itu udah dianggap sebagai guru besar, guru mulia, idola. Kamu dapat kemanfaatan seberapa dari yang kau kenal hanya sekedar lewat medsos itu? Hanya sekedar mengagumi. Kemanfaatan yang kau dapat kadang-kadang hanya sedikit. Makanya ibu-ibu, kamu boleh ngefans sama aku. Loh, tapi tolong lebih prioritaskan, lebih pentingkan guru-guru yang mengajarimu dasar-dasar agama itu. Iku luwih penting. Lho nggih. Sapa sing mulangi sampean nganti iso maca Quran kae? Kawitane yo sing mulangi alif ba ta sa jim ha kha dandang rusak dal dal ro za sin sin shad dot kuwi alif fathah alif kasra ya alif dhamma u ba fathah ba ba kasra bi ba dhamma bu kaf fathah ka kaf kasra ki kaf dhamma ku mem fathah ma ta fathah ta mem dhamma mu matamu dhewe. Lho kuwi sing ngulangi kuwi alif ya sukun fathah I lam fa sukun fathah love ya dhamma you I love you. No. Alif ya sukun fathah I mem sin sukun kasrah miss ya dhamma you I miss you. Lho kuwi aja mbok lalekke. Ngono lho malah diremeh-remehke apa maneh rumangsa wis luweh dhuwur pangkate, duwe jabatan, dadi wong sugih. Lah kok nglalekke sing mulangi sampean? Iki najis mukhaffafah, najis mutawasithah, najis mughalladhah, sing mulangi sampean thaharah, sing mulangi sampean syarat rukune salat kae. Aja dilalekke. Paling mboten nek bodho iki parani kono, paringi hadiah kono. Ora kok bodho mara nang gone gurune kae, anak putune digawa kabeh ora nggawa jajan malah ngentekke jajane kiyaine. Ora usah guyu kelakuanmu yo ngono kuwi kok ya. Ngene iki pengalaman pribadi. Lho kuwi kok mbok lalekke to, Bu? Ngapunten-ngapunten, malah ana kadang diremeh-remehke. Padahal kuwi ana sing hafal Quran kuwi ya jasane sing mulangi alif ba ta. Nggih napa nggih? Nganti ana sing ahli tafsir kae, ya mergo jasane sing mulangi alif ba ta kuwi aja mbok remehke. Sampeyan ki aja salah to oleh ngartekke. Ngapunten-ngapunten. Sing dianggap dai niku sing viral-viral sing terkenal-terkenal ngapunten-ngapunten jamaahnya mbludak wah iku dai beneran kae lho Aba Anza kae lho dai engko sik manfaatnya seberapa itu hikmah dan ilmu yang didapat seberapa banyak membawa perbaikan teliti dulu justru kalau menurut saya ad-da'i ilallah niku sing tukang ngimami sholat jamaah ning masjid ning musola tukang-tukang azan tukang bersih-bersih nanggone masjid musola kae ad-da'i ilallah guru-guru sing ngajar Quran guru sing ngajar TPQ ngajar-ngajar madrasah mulange bendina bayaran ora rupa kuwi sing ad-da'i ilallah yang sesungguhnya kuwi yo ngene iki perlu diperhatekno Pak Lurah. Mbok yo anggaran desa ki di sisihne kanggo sing ngimami masjid musala kae mung bodho paling mung dikeki bingkisan sarung cap mangga. Terus karo diparingi duit diwadahi amplop ki tipis ngono kuwi. Kuwi sing jasane gedhe kuwi ad-da'i ilallah yang sesungguhnya yo kuwi. Ngono lho, Bu. Lho kula niki mbelani nasibe sederek-sederek sing berjuang ikhlas tenanan kae. Delok to guru madrasah, guru TPQ kae, nganti kuru-kuru, kupluke do lobok kae. Ngulang tambah suwe kok ndase tambah kimpes ki. Lah kowe kok luwih kepencut kesengsem karo Aba Anza. Lah sing mbok kagumi sing FYP ngono kuwi. Kowe oleh kemanfaatan sepiro ngantek nglalekke guru-guru yang ngulangi dasar-dasar ilmu, dasar-dasar iman, dasar-dasar agama. Leres mboten sing kula omongke. Lho, nek salah nggih dibantah mboten napa-napa kok. Ngono lho. Mulane lek cara kula niku sing ganjarane paling gedhe nggih beliau-beliau itu. Kaya saiki ana dadi camat, dadi dan ramil, dadi kapolsek jasane sapa? Sing mulangi SD mbiyen kae.
Niki ora ana guru SD-ne, ora ana camat, ora ana dan ramil, ora ana kapolsek. Lha saiki mentang-mentang wis dadi dan ramil, dadi kapolsek terus ngremehke guru SD-ne. Mesti kualat kuwi. Tapi dudu dan ramil kene, dudu camat kene, dudu kapolsek kene. Amerika kono kae le. Lho, lha nek kira-kira wonge ora trima, monggo mandhap mboten napa-napa. Wong majelis ini enggak dihadiri camat dan ramil sak kapolseknya tetap jalan kok. Izin Pak Camat. Ngopo wong kapolsek tekan kene ya ora nyumbang ae. Monggo nek mboten betah mandhap mboten napa-napa. Kula tak ngaji karo wong sing ngene-ngene iki ya ora apa-apa kok. Wis ngene. Lho kula yakin kok beliau iso dados camat, dados dan ramil, dados kapolsek ya karena taklim dan hormatnya beliau, terima kasihnya beliau kepada guru-gurunya beliau, tidak melupakan. Wong niku nek nglalekke gurune ora bakal barokah. Lho nggih. Betul. Lho kale ana guru ngaji nang kono kale bengok-bengok kale. Pak Lurah kae wargane jenengan kae sing mulang ngaji ra entuk bayaran kae le. Wes saniki diremeh-remehke kok. Kayak perhatiannya itu ke pemerintah ya kurang. Ke camat ya untuk mobil dinas. Gaweane tanda tangan setempel, tanda tangan setempel. Nekani undangan ya manggon panggung. Disuguhi dahar. Ya sing perjuangane pertentangan bina morale masyarakat kae. Lha umpama masyarakat nakal-nakal, tatanan pemerintah nggih ruwet Pak Camat. Jenengan ngatur pemerintahan nggih mumet nek masyarakate angel ditata. Lah dibimbing karo para ulama, para kiai, masyarakate taat nggone ulul amri. Dadi pemerintah enteng. Mulane ya kudu diperhatekno kesejahteraane kuwi. Allahumma nawwir qulubana wa quluba dzurriyyatina wa quluba jama'atina binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basyirah. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Amma ba'd. Ulama'ana al-ajilla wa masyayikhana al-a'izza, para alim, alimah, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para pengasuh pondok pesantren, pimpinan majelis ta'lim, majelis zikir, majelis sholawat, para sesepuh yang kita ta'zimi, kita mohon doanya, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, yang kita hormati, kepala desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat dan seluruh tamu undangan, rekan-rekan panitia dibantu tim keamanan dari TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser yang kita banggakan, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, seluruh jamaah yang hadir di majelis mulia ini, mudah-mudahan dikaruniai panjang umur, sehat wa'afiyah fi ta'atillah. Mudah-mudahan Allah menganugerahkan kepada kita Islam yang semakin mantap. Mudah-mudahan Allah menganugerahkan kepada kita iman yang semakin kuat. Mudah-mudahan Allah menganugerahkan kepada kita akhlak yang semakin mulia. Mudah-mudahan Allah menganugerahkan kepada kita ibadah yang makin istiqomah. Mudah-mudahan Allah menganugerahkan kepada kita takwa yang makin sempurna. Mudah-mudahan semuanya diselamatkan, dimuliakan, dibahagiakan dunia akhiratnya. Insya Allah semua yang hadir di majelis ini adalah hamba-hamba terpilih, hamba-hamba yang memang dihadirkan Allah di majelis mulia, majelis yang penuh rahmat. Semua yang hadir di majelis ini pasti disayangi dan dicintai oleh Allah. Semua yang hadir di majelis ini dosa-dosanya semua diampuni oleh Allah. Allah berjanji, siapapun yang hadir di majelis ilmu, hadir di majelis zikir, akan diampuni semua dosa-dosanya sebelum beranjak meninggalkan tempatnya. Dados sakderenge panjenengan bubar kondur saking majelis menika,
sedaya dosa-dosa panjenengan sampun di ngapura Gusti Allah. Dene masalah faham apa ora faham isi ceramahe urusan lain. Pokoknya teko, pokoknya wayahe wong-wong guyu melok guyu. Wajibe kula sampeyan niku ngaji, mboten wajib paham. Sing penting ngaji. Majelis seperti ini oleh Rasulullah disebut Raudhatul Jannah, taman surga. Dalam sabdanya, idza marartum biriyadil jannah farta'u. Jika kalian mendapati ada taman-taman surga, jangan sia-siakan, ikutlah gabung. Para sahabat bertanya, wa ma riyadul jannah ya Rasulullah, apa yang dimaksud dengan taman-taman surga itu? Nabi menjelaskan, halaqatul dzikri wa majalisul ilmi. Halaqah zikir, kegiatan-kegiatan zikir itu taman surga. Majelis-majelis ilmu itulah taman surga. Kenapa disebut taman surga? Soalnya ono sing grundel taman swarga kok bokongku nganti dekok ngene, lungguh grogalan, gek desek-desekan, umpet-umpetan, mambu kelek kecut. Disebut taman surga itu sebab di majelis semacam ini hati kita didorong untuk lebih dekat kepada Allah, hati kita digerakkan untuk mencintai Rasulullah. Yang hadir di majelis ini hatinya sama, senada, seirama, kepingin dekat dengan Allah, kepingin lebih mencintai Rasulullah. Kemudian di majelis ini berkumpul orang-orang baik. Kula yakin sing rawuh ten mriki niki sedaya tiang-tiang sae. Minimal pengen sae. Senajan dereng sae nggih kados sing ndongsong ten pojokan nika. Tapi kan sedaya kepengin sae. Lah manfaate apa kumpul kalih tiang-tiang sae? Mangke kula panjenengan kecipratan kesaenanipun, akhire ketularan dadi sae. Gini ibu-ibu, khusus ibu-ibu dulu. Saya nggak pernah tertarik sama bapak-bapak. Ibu, kalau ibu pengen terlihat langsing, ketingale sing rawuh niki kok lemu-lemu. Kalau ibu pengen terlihat langsing, ibu nggak harus diet macem-macem, pakai minum obat, apalagi diet yang menyakitkan, nganti awake dipeletet-peletet. Mboten perlu. Ada metode diet praktis agar ibu kelihatan langsing. Bagaimana itu? Cukup ibu duduk bersebelahan dengan orang yang lebih berbobot. Otomatis ibu akan terlihat lebih langsing. Artinya begini, kalau kita pengen jadi baik, nggak perlu kita menjelek-jelekan orang lain. Cukup kita berbuat kebaikan. Usahakan kita berbuat lebih baik daripada mereka tanpa menjelek-jelekan mereka. Dengan demikian kita akan lebih baik dari mereka. Boleh tepuk tangan. Yen kepingin sae niku mboten kudu ngelek-ngelek wong liya. Nggo ngelampahi kesaenan sak sagete. Usahakan setiap hari kita melakukan kebaikan semampu kita. Kayak gini ya, mas-mas sekarang, kalau sampean pengen baunya harum,
ndak harus beli parfum yang mahal-mahal, yang bermerek, wong potonganmu ya ora pati ndek duit. Ada cara praktis Mas supaya sampean baunya harum. Lungguwa cakete bakul minyak wangi. Tlatenono ning kono. Engko sampean mbah disemproti, mbah dienggo oles-olesan. Ambumu dadi wangi. Padane panjenengan ten pasar, orang nggawa duit, lah kok pengen jeruk, ya mepeto bakul jeruk, wis ngadeg wae nang kono. Engko refleks bakule jeruk ki welas, wong wajahmu wajah nelongso. Mundut setunggal tul disigar diparingke sampean. Utawa awan-awan kae panas gek ngelak. Haus pengen ngombe es, kok randi duit ya mepeto bakul es, tlatenono ning kono. Engko suwe-suwe ana wong tuku diombe kok ora entek, lah sisane diparingno sampean. Maksud kula ngeten ibu bapak para jamaah, kula sampean ki nek ora iso ngaji, ora paham maknane Quran, ora ngerti kandungane hadis, ora cetha bab-bab sing no jerone kitab, takbir-takbir sing ruwet-ruwet niku kok mboten ngertos. Wong ibu-ibu kadang ngapunten alif bengkong wae ora ngerti, ngertine kan alif kenceng. Lho kok pengen entuk ilmu carane piye? Ya mepeto para ulama. Lek wonten pengajian ngeten niki rawuh. Mangke ilmu-ilmu sing angel golekane kae dilongke ten panjenengan, diparingke panjenengan lewat majelis-majelis semacam ini. Panjenengan pun meruwi dadi praktis kantun ngamalke. Mangke sithik-sithik nampi ilmu, sithik-sithik pikantuk tambahan ilmu. Alhamdulillah. Lah terus manfaate melih ngeten niki panjenengan kumpul kalih tiang-tiang alim sing niku pewarise para nabi. Panjenengan diajak sholawatan, diajak mencintai Kanjeng Nabi. Mangke yen masyarakat desa Palangan, kecamatan Malangan, kecamatan Bulu mriki kok wis iso cinta dateng Kanjeng Nabi, bakal nampi kanugrahan rong perkara. Pertama, nampi kasih sayange Allah. Kedua, nampi pangapurane Gusti Allah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Katakan wahai Muhammad, jika kalian mencintai Allah, ikuti aku Kanjeng Nabi maksudnya. Kalau mau mengikuti Rasulullah, maka satu, Allah akan mencintai kalian. Dua, dosa-dosa kalian diampuni oleh Allah. Loh, cinta ning Kanjeng Nabi niku buahe napa? Mengikuti. Wong niku nek wis seneng bakal manut. Orang cinta itu pasti akan mengikuti, karena cinta tanpa mengikuti adalah dusta. Mengikuti tanpa cinta terasa hampa. Rawahu Abah Anza. Lah supaya kula jenengan leh manut Kanjeng Nabi niku saged maksimal, saged optimal, kudu dilambari cinta, harus didasari cinta. Cinta bisa mengubah segalanya. Betul? Karena cinta yang jauh terasa dekat. Karena cinta yang sulit jadi mudah. Karena cinta yang lemah menjadi kuat.
Karena cinta yang males jadi semangat, dan karena cinta yang berat terasa ringan. Ki ana wong lanang cinta bojone sing wedok ki lemu banget, bobote iki 96 kilo. Dibonceng nganggo sepeda ontel kae gek dalane joglang-joglang munggah mudhun mbok nganti perengkosan ora dirasake. Gek pas dalane munggah kae sing wadon mesake, "Pak, aku tak mudhun, Pak." Ya ora usah, Dek. Enteng. Ora dirasake, ngerti-ngerti tekan nggon dobolen ngono wae. Hidup ini memang harus ada cinta para jamaah. Love is the power of life. Ora usah sorak wong aku ya ora ngerti artine. Cinta itu kekuatan hidup. Hidup ini kalau nggak ada cinta akan terasa hampa, betul? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Rawahu Roma Irama. Hidup tanpa cinta bagai sayur tanpa garam. Hidup tanpa cinta bagai langit tanpa bintang. Hidup tanpa cinta bagai bantal tanpa iler. Hidup tanpa cinta bagai hidung tanpa upil. Jiwa kita ini kalau nggak dapat sentuhan-sentuhan cinta akan jadi kering. Hati yang nggak dapat sentuhan cinta itu akan mengeras, membatu, lama-lama mati. Lu penting. Allahumma sholli ala Muhammad. Cinta itu pula yang diminta oleh Nabi Adam ketika beliau dikeluarkan dari surga. Setelah terusir dari surga, Nabi Adam mboten nyuwun wangsul balik swarga melih, mboten. Nabi Adam nggak meminta kepada Allah agar dikembalikan ke surga, mboten. Apa yang diminta Nabi Adam? 1, cinta kasih sayangnya Allah. 2, ampunane Gusti Allah. Ini kalau jenengan sami apal ayate, biasanya didamel pujian ten masjid-masjid niko. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Monggo diwaca sareng-sareng sing nderek maos kula dongake barokah. Kula dongake lancar rezekine. Gampang usahane. Gampang urusane, gampang le golek utangan. Niku yo penting kok, golek utangan kangelan yo bingung kok. Monggo sing mboten saged kula nyuwun tulung, pokoke etok-etok mangap-mangap. Nggih kersane kesuting niku pantes. Sareng Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah Gusti, kula zalim dateng awak kula piyambak, kula ngani ngoyo dateng awak kula piyambak, kula kathah dosane, kathah keluputane Gusti. Lamun boten panjenengan paring kawelasan, kalau enggak kau curahkan cinta dan kasih sayangmu kepadaku, kalau enggak kau berikan ampunanmu kepadaku, tentu aku akan menjadi orang yang rugi dan celaka. Niku mbiyen sering didamel pujian, munajat, datang masjid-masjid, datang musola-musola. Bakdo azan kalih ngenteni rawuhe jamaah perlu nderek sareng-sareng sholat jamaah. Nggih napa nggih?
Lho sakniki ngoten niku dianggep kuno. Lagu-lagune ngoten niku apa? Lagune wong kuno ngantukke wong. Lho sakniki sing disenengi lagune sing hot-hot, sing semi-semi koplo, nggih napa nggih? Wong biyen niku nek pujian ngoten niku. Muslimin muslimat monggo jamaah salat ganjaranipun 17 derajat kangge sangu benjang dinten kiamat supados slamet donya ngantos. Terus disambung sholawat Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli. Bocah saiki ora seneng Bu lagu ngono kuwi. Sing disenengi iki model iwak bandeng ana iwak sepat ngono kuwi kok. Nganti kadang ngono bocah kae tak unggahke panggung, tak jak interaksi kae. Arep tampil apa le? Sholawat bah, sholawat. Gendang sholawatan. Iwak bandeng ana iwak sepat. Tak kandhani kuwi dudu sholawat ya le. Kuwi nama-nama ikan apa. Lah sholawate sing pundi? Lho sholawate sing Allahumma sholli ala sayyidina. Nah kuwi sholawat. Nah bocah-bocah ora kok kon sholawatan sing diunekke malah lontong tahu ana lontong sate. Itulah departemen perbadokan aku ngono. Saiki sing disenengi iki sing model ngono kuwi ya selawatan kok ana hae ngono kuwi. Halo? Nek nurut kula nggih sik sae wong biyen nek nurut kula. Luwih tulus, luwih ikhlas, luwih murni, nggih napa nggih? Wong sakniki bocah-bocah iki sing disenengi kadang mung gerakane tok kae. Malah ana sing ngene ngono kuwi. La haula wala quwata illa billah. Pun wangsul ten ngaji riyen. Nabi Ibrahim niku wis sinebat Khalilullah. Kinasihe Gusti Allah. Niku sing disuwun nggih cintane Allah, pangapurane Allah. Rabbana ghfirli wali walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Ya ora nyaut nek sing ngisor wong ora apal. Nabi Yunus 40 hari 40 malam di dalam perut ikan paus kae. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Lho ngantos Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mboten nate salah. Babar pisan mboten gadah dosa. Niku ya istighfar ten Allah, nyuwun pangapura dhateng Allah saben dinten mboten nate kirang saking 100 kali. Kamangka mboten nate salah, mboten gadah dosa babar pisan. Istighfare mboten nate kurang ping 100. Lah nek wong Malangan dosane sak pirang-pirang, kesalahane sak arat-arat, keluputane sak mbret. Sengaja kula getak soalnya aku merasakan ada yang dari tadi bukannya dengerin kata-kata aku malah terpesona memandang aku. Kan aku jadi salting gara-gara kamu. Lho dosane sak pirang-pirang dikon istighfar kok do wegah. Ge rampung salat ke maca istighfar ming ping 3 ge karo mulet angop sisan kae. Astagfirullahaladzim. Pangapunten Bu, ngaji niku gojekan nggih gojekan.
Humor nggih humor, guyon nggih guyon, ning kudu ana isine, kudu ana ilmu lan hikmahe. Lah mangke yen namung gojekan mawon cengengesan mawon mboten wonten ilmune, mboten wonten hikmahe, tiwas ragat ora manfaat, tiwas bondo ora rupa. Soalnya gawe acara ngene iki bondone ora ming sithik, kathah nggih napa nggih? Cobi to diitung nek mboten percados panggunge piro. Ayo to diwangi aku panggunge, sound sisteme, shootinge, keamanane, lampune, korike, solawatane, no kathah niku. Mangke napa? Lho, kuwi ora usah dibahas. Lho mangke yen mboten ngasilaken hikmah, mboten ngasilaken ilmu, lho jenenge tiwas ragat ora manfaat, tiwas bondo ora rupa. Nek mboten diparingi humor ya mboseni, membosankan. Kayak wong-wong langsung do kondur do mulih ngantuk, apa ceramahe ora penak. Lho, ning ya aja ming cengengesan tok, mboten enten ilmune, mboten wonten hikmahe. Guyone niku yang diangen-angen ya masuk akal tur ana ilmu sing saged dipetik. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, niku diramesi melih kalih Syekh Abu Nuwas, jenengan leh Mas Tani Abu Nawas kae. Jadi munajat cinta yang luar biasa. Namine i'tiraf, pengakuan dosa, pengakuan banyak kesalahan, bermohon ampunan Allah, bermohon cinta kasih sayang Allah. Niki biasanya nggo pujian le malam Jumat kae. Sareng-sareng maca, sing derek maca tak dongake lunas utange. Sing ngamine banter ketara nek utange, sing muweneng ora melu amin malah akeh kuwi. Monggo sareng sing mboten saged pokoke etok-etok. Heeh ngono. Ilahi lastulil terus wala aqwa jahimi. Sampun ya Allah Gusti, kula niki mboten pantes manggen wonten swarga, menyandang predikat sebagai penduduk surga niki raos-raose kok mboten pantes. Gek kula leh nglampahi ibadah niku ya ora bejaji. Wong Malangan ibadahe rak ya ora bejaji to ya. Salat ya ora tau khusyuk, ora tau khudu, ora tau khudur, ning gayane tok usolli us takbiratul ihram sendakep nanti melungker kayak Allahu Akbar. Maka yang wis kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asyira. Udan terus. Iya kena butuh, iya kena nasta'in, bosok tenan tanduran itu. Allahu Akbar. Kayak mongko pupuk ayo utang misalnya Allahu liman hamidah, yen ora panen bongko diatur ngene iki. Allahu Akbar, wong duwe gawe yo akeh. Allahu Akbar, nyumbang tak hitung ono 14 ki. Allahu Akbar, kayak bocah-bocah wae daftar sekolah. Allahu Akbar, ki bojone selamat yo mana? Yo tilek bayi yo ngopo? Coba ngono ku kon nambahi salat-salat sunah yo do wegah. Rawatib qobliyah ba'diyah ya ora tau, esuk ya ora salat duha, badha maghrib mboten nate salat awabin, tahajud ya ora tau. Padahal nek bengi ya do nglilir, do tangi. Ngapa? Lho nguyu, bar nguyu apa ya tahajud? Mboten, ngapa bar nguyu? Lho turu maneh, berarti Malangan kene ora usum cewek nggih. Lah bar nguyu turu maneh iki. Ayo do kepet. Apa ya ora keroken to ngono kuwi.
Cobi apa ya pantes to dadi penduduk swarga nek model kaya ngono kuwi. Poso ya ming Ramadan tok. Kuwi wae nek awan gawe wudu kemu gawe ya karo ngelek banyu sithik-sithik. Lho sing guyu kulino kuwi. Poso sunah ki ora tau kok. Tarwiyah Arafah ya ora poso, Taswa Asyura ya ora poso. Ayyamul bid dina-dina padang bulan dina putih kae tanggal 13, 14, 15 kae nek awan disunahke poso ya ora poso. Padahal wong iki ya iso ngaji lho kuwi. Ning ora poso, wonten apa mboten? Wonge teko. Manggone ngisor apa no panggung? Wonge nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine putih apa ireng? Hop, stop. Kuwi nek diteruske engko tekan aku kuwi. Lho paling boten rak ya ditambahi poso rutin sing dilampahi Kanjeng Nabi poso Senin, Kemis. Nek ora kuat ya dibagi kena kok. Bapake sing Senin, ibuke sing Kemis. Dadi saben dina Senin ki bapake nyenen, saben dina Kemis ibuke lah ngono. Wong ngaji ki ya ora tenanan. Kowe ning omah kon maca Quran ya menang ndi karo TikTokan? Pengajian umum ya arep teko ya milih-milih sik sing ceramah sapa. Nek sing ceramah disenengi ya mangkat, nek kira-kira sing ceramah ora disenengi ya ora mangkat. Ngene iki lapangane ya kebak, soalnya sing ceramah ki mbok sapa ngono. Sempat pesimis sih, saya ceramah udah terlalu lama. Sekarang udah banyak penceramah-penceramah baru. Ya aku khawatir kamu berpaling ke lain hati. Tapi setelah melihat suasananya seperti ini, subhanallah nggak nyangka kalau kamu tetap setia sama aku. Aku kalau ngelihat kayak gini tuh makin sayang aku sama kamu. I love you semuanya, I love you, I love you, I love you. Sing tuwek ra usah melok-melok. Wis sedekah ya ora tahu sedekah niku nilaine ya ora bejaji. Cobi to. Ngene iki umpama kok enten infak keliling nggo masjid. Jenengan ki yo nggo dhuwit. Ana sing 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000 nan terus 2.000. Kira-kira sing jenengan paringke sing pira? Kompak 2.000. Ha dhuwitmu 2.000 ki ana loro, sijine anyar, sijine lungset. Sing mbok cemplunge sing ndi? Nah, mulane nasibmu lungset. Lho ngono ku apa ya pantes lamun dilebokke swarga. Tapi ya wala aqwa ala naril jahimi. Ning kula mboten kiyat Gusti, lamun dihukum disiksa ten kene neraka. Gek diceritake genine wae panase kaya ngono 70.000 kali lipat panasnya api dunia. Lah kula kenging wawa sithik wae mencolot tok, ora kuat tok arep dilebokke neraka. Mboten sanggup Gusti, mboten sanggup. Mula terusane bareng fahabli taubatan waghfir. Sing ora melu maca tak dongake titenono sesuk, titenono kapan ngising sikilmu keteko. Baleni fahabli batawaghfir dhunubi fa innaka ghafirul lambil azimi. Pramila Gusti, berikan kepadaku kemauan dan kemampuan untuk bertaubat, mentaubati semua dosa-dosaku. Wong sing apik niku ora kok wong sing ora tahu salah, ora kok wong sing ora duwe dosa.
nggih duwe dosa, nggih tahu salah, wong namine menungso, tapi purun mentaubati kesalahan dan dosa-dosanya, kemudian tidak mengulangi lagi. Berikan kemampuan dan kemauan dan kemampuan kepadaku untuk mentaubati semua kesalahan dan dosa-dosaku. Ya Allah, hanya Engkau yang menerima taubat, hanya Engkau yang maha mengampuni semua dosa. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, niki yang diteruske kae, wa umri naqisun fi kulli yaumin wa dhanbi zaidun kaifah timali wa umri naqisun fi kulli yaumin. Umurku berkurang setiap hari, usia bertambah. Nek umur berkurang, jadi asline umur niku mboten nambah. Saben dinten umure kula jenengan niku berkurang. Mungkin disebut usianya bertambah, tapi hakikatnya umur berkurang, berarti jarak dengan kematian semakin dekat. Ya dorang rumangsani, udah banyak dikasih peringatan sama Allah bahwa sesungguhnya kita itu makin mendekati kematian. Dan kematian itu nggak pakai notifikasi dulu, adik-adik. Kok wedi ngono ketoke sampean? Halo? Wis dikei peringatan karo Gusti Allah ning ya do orang rumangsani, wong Malangan ki ya do ngeyel kok. Rambutmu yang dulu hitam sekarang berubah putih. Itu artinya kamu sudah harus meninggalkan dunia hitam. Udah memasuki dunia, disimbolkan dengan rambutmu dulu hitam sekarang, berarti harus meninggalkan dunia hitam menuju dunia putih. Ngeyel disemir, lho rumangsane nek disemir ireng terus bali enom melih, semira nganti entek 2000 ton, tuwek ya tetep tuwek pengumuman. Hei, untumu asale wutuh kuat mulai kropos. Ngono ku yo ngeyel malah nyalah-nyalahke bakul sate. Aku mangan sate no kono untuku protol, satene alot. Ora perkara satene alot, untumu. Ngeyel pemane sing wedok-wedok kuwi saiki untu do dipageri kawat. Kowe sing arep nyolong untumu ya sapa? Wong kulit wis mengkeret ngono ku ya ditarik-tarik nggo benang ben kenceng meneh rumangsane dadi nom. Ya ora. Tuwek ya. Lah engko nek kekuatane benang wis entek, ya keriput meneh kulitmu. Lambe disuntik ndomble. Biar sensual. Apa tujuane, Po? Irung pesek ya ditambal-tambal ben mancung. Ngopo kok ngerubah tatanane Gusti Allah? Aku pesek ya pesek, nyatane ya manis kok. Dodo ki wis kempir ngono ku ya disuntik silikon ben mentek-mentek. Ya iso mentek-mentek ning kekuatane silikon tek 4 wulan 5 wulan. Ya anjlok meneh. Mbok dinggoni BH sing larang kae ya tetep brosot wae ngono kuwi kok ya. Ya wis Bu, ora usah nganggo digrayangi kok. Ngeyel. No, iya iki. Anjlok wesan. Ya ora tau piye wong dienggo mlaku ki ya ketara kok nek sik mentek-mentek kae.
Wis tandane rak yo wis marek mendekati kematian. Ngono lho. Dirimu sudah berumur, fisik dan tenaga sudah uzur, uban di kepala sudah bertabur, kulit-kulit sudah pada kendur, pandangan mata sudah lho ya iso kari nerusne, gigi satu persatu mulai gugur, wis ora doyan apa-apa, panganane mung kari bubur, gaweane di atas tempat tidur, lumah-lumah ning dhuwur kasur. Lek turu ngoroke senggar-senggur, tur yo bola-bali ngelindur. Lho, hobine kukur-kukur, kuwi tandane wis parek alam. Kono nyang do mangkat kono. Nek wis ngono ku wis diarani gerang segere kari arang-arang. Dijak prasmanan kae mung dipleroki siji-siji kae, ditawani gobek, ditawani gedhek. Monggo Mbah sekule Mbah sithik wae. Ngersakaken sop Mbah nggih, duduhe wae. Niki wonten sate empuk Mbah ngersake sunduke wae ngono. Wa dzambi zaidun kaifah timali. Sementara dosa-dosaku bertambah terus di setiap tingkahku. Sak polah-polah lho iso dadi dosa, wong arane menungso menus-menus kokean. Lho wong ra ngopo-ngopo ki iso entuk dosa kok. Lho rumangsane nek wis tekono majelis ilmu ngene iki terus ora ana dosane. Lah wong ngrasani penceramahe. Ngono rumangsane aku ora ngerti, ana saiki wonge kipas-kipas. Mau le ngrasani aku. Halo? Pemane katik wis jejer wong loro ngono ku, Mbak. Sampeyan krungu apa ora? Ana apa? Oh, no, wong ya sregep pengajian, sregep solawatan, neng yo ahli rasan-rasan. Wonten apa mboten? Oh, no, aku ngerti kok. Wong saiki nganggo jilbab ireng. Wis sing rewel ki mesti ora melok urun, mesti. Kok ya. Lah terus sakniki kula sampean le arep manut Kanjeng Nabi pripun? Gek kula panjenengan ki mboten nate kepanggih Kanjeng Nabi. Ya lewat peneruse. Sapa? Para sahabat. Lah kalih para sahabat ya ora tau pethuk iki piye? Ya kalih para tabiin. Tabiin mboten nate panggih, nggih tabiin mboten nate panggih terus murite nganti tekan kiai panjenengan, nganti tekan bunyai panjenengan, sing mulangi panjenengan dasar-dasar agama, sing mulangi panjenengan dasar-dasar ibadah kuwi. Mula panjenengan manut kiyaine jenengan sing biyen mulangi panjenengan no langgar cilik-cilik kae sik kemutan mboten? Mbah ra digatekke ngono ngajak terus. Lha kuwi hukume padha karo manut Kanjeng Nabi. Lho nggih. Lah saiki mulai disepelekke kok. Kiai, bunyai, ngapunten nggih sing ten ngene dusun-dusun sing mulangi panjenengan dasar-dasar ibadah, sing mulangi carane wudu, mulai niat nawaitul wudu'a lira pengil hadasil asghori, sing ngulangi niate salat subuh usolli fardhu subuh kira kengateni fardhu subuh rakaataini mustaqbilal kiblati kuwi, sing mulangi sampean lho ku saiki do dilalekke kok. Apa maneh wis kenal karo mbah bunyai sapa, ustazah sapa, kiai sapa, gus sapa, terus meng dikenal lewat HP, meng dikenal lewat media sosial, sudah ngefans, dianggap guru mulia,
nglalekke guru-gurumu sing mulangi dasar-dasar agama, sing mulangi dasar-dasar ibadah. Lho, tanpa guru yang mengenalkan dasar-dasar agama, dasar-dasar ibadah, mungkin panjenengan bodoh ilahi lho. Lho saiki mulai dilalekke mergo ngefans sama seseorang, itu udah dianggap sebagai guru besar, guru mulia, idola. Kamu dapat kemanfaatan seberapa dari yang kau kenal hanya sekedar lewat medsos itu? Hanya sekedar mengagumi. Kemanfaatan yang kau dapat kadang-kadang hanya sedikit. Makanya ibu-ibu, kamu boleh ngefans nama aku. Yo, tapi tolong lebih prioritaskan, lebih pentingkan guru-guru yang mengajarimu dasar-dasar agama itu. Iku luwih penting. Lho nggih, sapa sing mulangi sampean nganti iso maca Quran kae? Kawitane yo sing mulangi alif ba ta sa jim ha kha dandang rusak dal dal ro za sin sin shad dot kuwi alif fathah alif kasra ya alif dhamma u ba fathah ba ba kasra bi ba dhamma bu kaf fathah ka kaf kasra ki kaf dhamma ku mem fathah ma ta fathah ta mem dhamma mu matamu dhewe. Lho kuwi sing ngulangi kuwi alif ya sukun fathah I lam fa sukun fathah love ya dhamma you I love you. No, alif ya sukun fathah I mem sin sukun kasrah miss ya dhamma you I miss you. Lho kuwi aja mbok lalekke ngono lho, malah diremeh-remehke. Apa maneh rumangsa wis luweh dhuwur pangkate, duwe jabatan, dadi wong sugih. Lah kok nglalekke sing mulangi sampean? Iki najis mukhaffafah, najis mutawasithah, najis mughalladhah, sing mulangi sampean thaharah, sing mulangi sampean syarat rukune salat kae. Aja dilalekke. Paling mboten nek bodho iki parani kono, paringi hadiah kono. Ora kok bodho mara nang gone gurune kae, anak putune digawa kabeh ora nggawa jajan, malah ngentekke jajane kiyaine. Ora usah guyu kelakuanmu yang ngono kuwi kok ya. Ngene iki pengalaman pribadi. Lho kuwi kok mbok lalekke to, Bu? Ngapunten, malah ana kadang diremeh-remehke. Padahal kuwi ana sing hafal Quran kuwi ya jasane sing mulangi alif ba ta. Nggih napa nggih? Nganti ana sing ahli tafsir kae, ya mergo jasane sing mulangi alif ba ta kuwi. Aja mbok remehke. Sampeyan ki aja salah to oleh ngartekke. Ngapunten. Sing dianggap dai niku sing viral-viral, sing terkenal. Ngapunten, jamaahnya mbludak. Wah, iku dai beneran. Kae lho Aba Anza, kae lho dai. Engko sik manfaatnya seberapa itu? Hikmah dan ilmu yang didapat seberapa banyak membawa perbaikan? Teliti dulu. Justru kalau menurut saya ad-da'i ilallah niku sing tukang ngimami sholat jamaah ning masjid, ning musola, tukang adzan, tukang bersih-bersih nanggone masjid musola kae ad-da'i ilallah, guru-guru sing ngajar Quran, guru sing ngajar TPQ, ngajar madrasah, mulange bendina bayaran ora rupa, kuwi sing ad-da'i ilallah yang sesungguhnya kuwi. Yo, ngene iki perlu diperhatekno Pak Lurah. Mbok yo anggaran desa ki disisihne kanggo sing ngimami masjid musala kae mung bodho paling mung dikeki bingkisan sarung cap mangga. Terus karo diparingi duit diwadahi amplop ki tipis ngono kuwi. Kuwi sing jasane gedhe kuwi ad-da'i ilallah yang sesungguhnya yo kuwi. Ngono lho, Bu. Lho kula niki mbelani nasibe sederek-sederek sing berjuang ikhlas tenanan kae. Delok to guru madrasah, guru TPQ kae, nganti kuru-kuru, kupluke do lobok kae. Ngulang tambah suwe kok ndase tambah kimpes ki. Lah kowe kok luwih kepencut kesengsem karo Aba Anza. Lah sing mbok kagumi sing FYP ngono kuwi. Kowe oleh kemanfaatan sepiro ngantek nglalekke guru-guru yang ngulangi dasar-dasar ilmu, dasar-dasar iman, dasar-dasar agama. Leres mboten sing kula omongke? Lho, nek
nek salah nggih dibantah mboten napa-napa kok. Ngono lho. Mulane lek cara kula niku sing ganjarane paling gedhe nggih beliau-beliau itu. Kaya saiki ana dadi camat, dadi Dan Ramil, dadi Kapolsek, jasane sapa? Sing mulangi SD mbiyen kae. Niki ora ana guru SD-ne, ora ana camat, ora ana Dan Ramil, ora ana Kapolsek. Lha saiki mentang-mentang wis dadi Dan Ramil, dadi Kapolsek terus ngremehke guru SD-ne. Mesti kualat kuwi. Tapi dudu Dan Ramil kene, dudu camat kene, dudu Kapolsek kene. Amerika kono kae lho. Lho, lha nek kira-kira wonge ora trima, monggo mandhap mboten napa-napa. Wong majelis ini enggak dihadiri camat Dan Ramil sak Kapolseknya tetep jalan kok. Izin Pak Camat. Ngopo wong Kapolsek tekan kene ya ora nyumbang ae. Monggo nek mboten betah mandhap mboten napa-napa. Kula tak ngaji karo wong sing ngene-ngene iki ya ora apa-apa kok. Wis ngene. Lho kula yakin kok beliau iso dados camat, dados Dan Ramil, dados Kapolsek ya karena taklim dan hormatnya beliau, terima kasihnya beliau kepada guru-gurunya beliau, tidak melupakan. Wong niku nek nglalekke gurune ora bakal barokah. Lho nggih. Betul. Lho kale ana guru ngaji nang kono kale bengok-bengok kale. Pak Lurah kae wargane jenengan kae sing mulang ngaji ra entuk bayaran kae lho. Wes saniki diremeh-remehke kok. Kayak perhatiannya itu ke pemerintah ya kurang. Ke camat ya untuk mobil dinas. Gawiane tanda tangan setempel, tanda tangan setempel. Nekani undangan ya manggon panggung. Disuguhi dahar. Ya sing perjuangane pertentangan bina morale masyarakat kae. Lek umpama masyarakat nakal-nakal, tatanan pemerintah nggih ruwet Pak Camat. Jenengan ngatur pemerintahan nggih mumet nek masyarakate angel ditata. Lah dibimbing karo para ulama, para kiai, masyarakate taat nggone ulul amri. Dadi pemerintah enteng. Mulane ya kudu diperhatekno kesejahteraane kuwi. Ngono. Ngapunten Pak Camat Dan Ramil, Pak Kapolsek. Ngapunten Anwar Zahid wis ngene iki gayane kawit mbiyen. Kawit mbiyen mang tingali to video-video lawas kula sing zaman kula tasih sapa ngomong sik jemburis wae aja ungkrah-ungkrah barang lawas wae golek molo yo gayaku ket mbiyen yo ngene iki nyatane yo nyatanya aku tetap di hati kamu kan. Oh, Allahumma sholli ala Muhammad. Lah iya. Astagfirullahaladzim. Lho ngene lho Bu, maksud kula ngeten. Saniki niku rak ya mulai ana wong sing piye to? Apa-apa ki wis nglirwakno guru-gurune ini. Didasari ngene ora doyan kiai, ora doyan ulama, jare apa-apa langsung teko pusate, langsung Kanjeng Nabi, langsung teko Quran. Le. Nek jenengan saged monggo, tapi lek jenengan mboten gadah pirantine. Arep langsung teko Quran, langsung teko hadis, ora tekan. Itu untuk memahami butuh piranti. Butuh ilmu, alat sing lengkap sing komplit. Ngono lho Bu. Lah nek wis diterangne kalih para ulama, dijelasne dirinci, ndugi kula panjenengan sing bodho-bodho niki pun penak kantun ngamalke. Kula sering damel contoh ngene, padane panjenengan kok pengen merasakan wangi dan harumnya kembang mawar, kembang kantil, kembang melati, terus kembang sapa ngomong kembang api? Nggo nyomet lambene iku kok wangi kok kembang api kae. Ya kembang kenanga kae panjenengan bisa menikmatinya dari parfum. Lah parfum kuwi kan peresane kembang. Ya kadang-kadang nek arep merasakan langsung dari sumbernya, dari kembangnya ora kuat, nek sirahe mumet. Ngono lho Bu.
Padha karo bapak-bapak kae lek pengen ngunjuk jamu kok dicampuri madu, kan ya penak sing wis diperes kuwi to. Kari nyuntek, ngudek, ngelek. Lah nek langsung kuwi berarti padha karo pengen nyesep madu langsung teko sumbere, berarti nyedot teko silite tawon. Ya malah abuh kabeh. Ya Allah. Lha malah ngono kuwi. Dadi diterangne gek panjenengan ki luar biasa. Masyarakat Malangan Bulu ki termasuk orang-orang hebat. Wong ora nate kepanggih karo Kanjeng Nabi kok purun iman. Kok purun manut. Hebat lho iki. Nggih. Nek malaikat imane kuat yo pantes Bapak Ibu. Wong malaikat niku weruh langsung ningali langsung perkarane Gusti Allah. Malaikat rak petugase Gusti Allah. Yen imane kuat nggih pantes. Para nabi kae imane kuat lumrah. Mergo langsung dipanggihi malaikat Jibril utusane Gusti Allah. Nek para sahabat kae imane kuat nggih pantes. Wong sahabat-sahabat kae langsung kepanggih kalih Kanjeng Nabi, tuk-tukan karo Kanjeng Nabi, diwulangi langsung dening Kanjeng Nabi. Lho pantes. Lek wong Malangan ki lho. Ora nate ketemu Kanjeng Nabi, kok ketemu langsung ngipi wae ora tahu. Ngipine wong Malangan kan ngipi dioyak-oyak gendruwo sing gelek. Lho ora nate kepanggih karo Kanjeng Nabi kok purun iman. Lho iki imane jenengan iki jan ngedap-ngedapi tenan lho wong Malangan iki. Hebat. Ki apa maneh nek diurut niki, nek diurut. Islam Indonesia ini termasuk Islam terbesar di dunia. Dulu kita peringkat 1, sekarang peringkat 2. Jumlah populasi penduduk sebuah negara yang mayoritas beragama Islam. Loh, paling kathah Indonesia ini. Dan Islam Indonesia itu Islam yang paling indah di dunia. Islam Indonesia ini Islam yang sangat indah, Islam yang sangat ramah, Islam yang sangat toleran, Islam yang rahmatan lil alamin. Mulane wong negara-negara liya iki manggon Indonesia do betah-betah, do kerasan-kerasan. Karena memang Islam Indonesia ini Islam yang ramah, Islam yang indah, Islam yang toleran, sangat menghargai dan saling menghormati, bisa berdampingan dalam keberagaman. Tepuk tangan untuk Indonesia. Loh banyak loh orang yang iri sama Indonesia. Lah sekarang ada upaya-upaya untuk mengganggu kedamaian, keutuhan, persatuan, kebersamaan. Loh kita jangan gelem. Jangan gelem kita kalau dipecah belah. Nggih Pak Dan Ramil nggih. Wis damai penake kaya ngene kok Islam di Indonesia iki. Sing wong negara-negara luar do iri kok karo Indonesia. Banyak tokoh-tokoh yang mengatakan, tokoh-tokoh muslim dunia itu mengatakan, negara di dunia ini, tempat di dunia ini yang paling aku suka, 1 Mekah ada Ka'bahnya, Madinah ada makam Rasulullah SAW, 2 Indonesia. Kenapa? Karena Islam di Indonesia itu Islam yang paling indah, cerminan dari Islam rahmatan lil alamin. Apalagi kalau kita bicara soal kekayaan alam Indonesia, kita itu paling kaya. Kekayaan alam Indonesia itu 4 kali lipat kekayaan Amerika Serikat. Aku ngene iki yo maca buku, Bu. Lah tekan ndi ngerti kulek ra maca buku. Lha mulane negara-negara asing kae do pengen menguasai Indonesia. Kenapa? Kaya Indonesia ini, semua sumber kekayaan alam kita punya, semua jenis tambang kita punya. Keren Indonesia ini, diarani untaian jamrut katulistiwa. Indonesia ini, lha wong kayu dincepno iso dadi tanduran iso metu wae kok. Indonesia ini, wah soal makanan luar biasa, nganti no pengajiane domongan mangan kaya kudung kuning kuwi. Terus kene pengen keselek wae.
Wong aku petentengan kok kono. Kok ngerti wae jere ya ngerti aku ning dhuwur kono ning ngisor kok aja kok karo sing mangan wong sing karo ngemiki kae aku ngerti kok. Indonesia ki paling kaya. Kayak nek wong Arab kae membanggakan jere. Wah, tanaman di tempat kami disebut dalam Al-Qur'an wattini wazzaitun. Loh, Indonesia ada buah tin, buah zaitun tumbuh di Indonesia. Malah lebih lengkap Indonesia, bukan cuma wattini wazzaitun, wacipluani wal juweti wasawoi wal katesi warambutani waterongi watomati. Lengkap Indonesia iki, bahan-bahan gue ambek Indonesia. Loh, Islam di Indonesia itu Islam paling indah. Ada majelis-majelis seperti ini di belahan dunia ini nggak ada loh, kecuali di Indonesia. Kenapa mereka kok senang dengan Indonesia? Karena di Indonesia ini bertebaran majelis-majelis zikir, majelis-majelis ilmu. Yang ini tidak didapati di negara-negara lain, sampai pun di Timur Tengah sana. Ora ono Bu, iso bebas gawe majelis model kaya ngene iki. Ndak ada. Sampeyan ning gone negara Arab goleki majelis-majelis kaya ngene iki, bebas kaya nang Indonesia. Ora enek. Nah aku ki wis keliling ndi-ndi kok Bu. Duh. Allah ya Karim. Kayak ning Malaysia ki arep gawe kegiatan koyo ngene iki perizinane Masya Allah ketat banget. Apa maneh di negara-negara negara-negara Islam yang lain itu loh, labelnya negara Islam tapi bikin acara model koyo ngene iki nggak gampang. Ngumpulne wong iso puluhan ribu koyo ngene iki angel. Apa maneh daerah-daerah sing ora aman kae, daerah-daerah konflik gara-gara perang saudara. Bocah sekolah wae ora iso tenang. Lah sekolah piye wong jenenge mesiu peluru dihantui ketakutan. Sering wonten bom nyasar. Kayak cobi to. Bayangke sampean pas wayang ngene iki gek tenang-tenang ngaji kok moro-moro ana bom jajal dor ngono kuwi. Cobi. Lho bom yo ngono kuwi masa kok crut ngono. Kuwi kok bome bojomu kuwi. Kowe buyar kowe. Lho ngene iki lek digambarke kaya bintang gemintang yang mengitari rembulan. Loh, rembulannya siapa? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jenengan-jenengan ki adalah bintang gemintang. Tapi bintang kok burek-burek ya. Loh. Gambarane ngono kuwi. Mula titenono to, titenono. Ibu-ibu, bapak-bapak nun sewu. Daerah ngendi wae kapan kathah majelis pengajian, sholawatan, majelis zikir. Ngene iki engko daerahe lak adem, masyarakate guyub rukun. Kondisine kahanane ayem tentrem, akhirnya daerah dadi barokah. Lah wong majelis-majelis ngene iki nek digambarke padha karo pohon yang rindang. Pepohonan. Loh, daerah manapun itu kalau banyak pepohonannya pasti hawanya sejuk. Betul? Semangat tuh sayang. Daerah manapun kalau banyak pepohonan hawanya pasti sejuk. Betul? Lah kalau hawanya sejuk iki pikirane masyarakat yo adem. Ora gampang nesu masyarakate kuwi. Mergo hawane sejuk. Lho daerah kok panas, biasanya masyarakate temperamen, gampang nesunan, gampang ngamukan. Lho, ngene iki nek digambarke niku Masya Allah, padha karo pepohonan yang rindang, ana majelis pengajian, yasinan, tahlilan, manakipan, sholawatan. Mula masyarakate guyub rukun. Ana masalah apa-apa mudah dicarikan jalan keluar dan solusi. Lah wong kepanggih terus, ketemu neng pengajian, ketemu neng yasinan, ketemu neng sholat jamaah. Lek wonten masalah nopo-nopo niku
bisa dimusyawarahkan, adem, masyarakatnya tentrem, guyub, rukun. Lho mulang ngene iki aja nganti dibabati, aja nganti ditebangi. Kowe ora usah gatekke sing haram, syirik, bid'ah ngono kae. Halo? Halo? Bisa dilanjut? Loh. Cobi nek pepohonan majelis-majelis ngene iki sing yasinan, tahlilan, manakipan, sholawatan kayak dibabati. Akhirnya pepohonan nggak ada, maka daerahmu akan menjadi entak-entak. Apa entak-entak itu bahasa Indonesianya? Ya entak-entak. Hawanya panas. Kalau hawanya panas, masyarakatnya yang kudu congkrah wae. Masyarakatnya yang kudu kerah wae. Soale hawane ngono Bu. Lah kaya ngene iki kan banyak pepohonan, hawane adem, dingin. Kayak ini ada pepohonan di sini. Kalau banyak pepohonan yang rindang, nanti burung-burung akan berdatangan. Burung-burung akan datang hinggap di pohon itu mencari kedamaian, mencari ketentraman. Kemudian burung-burung itu akan bersenandung dan berkicau tentang cinta dan kerinduan. Loh, kaya ngene iki jenengan-jenengan orang-orang solih solihah, orang-orang baik berdatangan di majelis ini, ibarat burung yang hinggap di pepohonan. Di sini panjenengan berkicau tentang rindu Rasulullah, bersenandung tentang cinta Allah. Yang jenengan dapatkan adalah kedamaian, ketentraman, keberkahan. Nggih nak, nggih sarung cap mangga mangke nggih. Mangke. Tolong ibuke putrane dikondisikan nggih. Ah ngoten kersane mboten napa teriak-teriak riyen. Mangke nak. Nggih. Lho, kan yo anteng to Bu eneng wong nerangno serius kok. Pak Kiai, sarung cap mangga. Ngono kuwi. Abah kesini itu untuk ceramah nak, bukan untuk dodol sarung. Kayak sampean orang ngerti nih aku dikritiki wong lho iki ceramah apa bakulan sarung. Ya karena dia ngelihatnya bukan video fullnya, makanya biasakan nonton video fullnya, jangan hanya potongan-potongan. Kan biasanya yang lewat di berandamu yang selalu FYP itu kan. Lah hanya potongan-potongan pas aku bagi-bagi sarung sama anak-anak. Jadi taunya hanya itu, dianggap aku saiki alih profesi dadi bakul sarung. Niku menggo inovasi, nggo selingan kok ya. Ya wong iki saiki nek gak kreatif ngono ku ya mboseni kok. Mbiyen kula dikritiki, saiki nyatane ya kabeh-kabeh do tiru. Lho Mang Titeni to penceramah-penceramah saiki gayane lak model ngono kabeh. Sapa sing ngawiti? Iki. Ngono kuwi. Loh, lembian kaya aku mulai ceramah nganggo metode mazhab Al-Ngawuriyah. Kayak bahasane ngilok-ngilokke wong iki bahasaku kawit biyen. Sing luwak, garangan, begejil, macan rembah, bahasaku ket biyen. Mang teliti, mang padosi to ceramah kula sing lawas-lawas kae bahasaku rak ya wis ngono-ngono kuwi. Kawit biyen ngono kuwi, biyen diilok-ilokke wong. Kuwi apa kuwi? Ngaji sine mengilok-ngilokke wong, bahasane kasar, mengguyon cengengesan. Saya enggak anti kritik. Tapi saya nggak mau klarifikasi, apalagi membantah, pembenaran diri, membela diri, enggak. Semua kritikan akan saya jawab dengan prestasi. Loh, pada akhirnya terbukti tuh yang paling mudah difahami yang ceramah model kayak gini, wong namanya pengajian umum, yang paling gampang diterima oleh semua kalangan masyarakat. Ya ceramah sing model kayak ngene iki, mulai kanak-kanak sampai kawak-kawak. Beda dengan ngaji di pesantren, buka kitab qalal musannifu wasyarihu rahimahumullah wa nafa'an Allahu bi ulumihim wa hasyarana fi zumratihim. Beda lagi lah nek aku no kene kok ngaji model kaya ngono iku, orang arah teko kae begejel-begejel kae, orang arah mangkat kae. Namanya pengajian umum kok terbukti tuh sekarang yang paling mudah diterima masyarakat ya sing model ngene iki. Nganti ana sing lih ngelokne wong keliwat-keliwat. Aku ya piye? Mantun ngoten metode roasting. Gayaku ket biyen ngapunten kaya Pak Camat, Pak Ndran Ramil, Pak Kapolsek, mesti wis paham. Iki nek ngaji bareng karo Abah Anza kudu kandel kupinge. Lho,
Kawit mbiyen gayaku wis ngene iki. Akhire delok saiki penceramah-penceramah gayane lak ngono-ngono. Tiru iki. Lho. Interaksi ambek jamaah, kadang ibu-ibu, bapak-bapak, anak-anak terus diparingi hadiah ngono. Biyen yo dilok-lokne, saiki kabeh-kabeh yo ngono. Lho, nggih napa mboten? Saman teliti to. Ngono ku malah ana sing ngarani jarene aku sing tiru. Ya ben. Nek karep wong pancene urip dikongkon tiru kok. Lho kula jenengan nglakoni agama lak dikongkon tiru, tiru tuntunane Kanjeng Nabi, tiru Quran, tiru hadis, nggih napa nggih? Ya urip niku dikongkon tiru, tiru sing apik. Ngono iki gara-gara bocah cilik kae sarung mangga kae. Urung wayahe kok le sekedap meleh. Gek kula niki badhe pindah-pindahe tebih. Ngono lho. Sapa ngomong ngapusi? Aku nek ngapusi ora laris sampai tekan saiki kok. Ngono iki panitiane luwih jemput tekan kene. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, mulane kula wangsuli, pohon-pohon rindang ini jangan dibabati. Nanti kalau majelis pengajian, sholawatan, majelis zikir, yasinan, tahlilan, manakipan kayak dibabati wis ora ono. Ibarat kampung kok, ibarat desa kok ora ana pepohonan rindange. Panas entak-entak, yang tumbuh alang-alang. Enggak ada burung yang datang. Wong sing tuwuh meng apa to bahasa Indonesia ini alang-alang? Semak belukar. Alang-alang, enggak ada burung berkicau bersenandung di situ. Yang ada ya kewan gegermetan sing nek ketemu isine meng kerah tukaran kuwi. Bangsane garangan, luwak, macan rembah, nyambe, ula. Kuwi nek petuk isine meng kudu kerah wae. Mula titenono to. Daerah kok ora ana majelis zikir, majelis ilmu, ora ana majelis-majelis ngene iki. Engko rak panas jawane. Ana masalah sithik dadi ribut ae. Desa kuwi gampang ribut, gampang gegeran. Wong desa entuk bantuan kuwi masyarakate ora kok tentrem, malah kesruh kok. Padahal entuk bantuan lho kuwi, mbok bansos, mbok BLT, mbok PKH, mbok apa. Lho ana desa entuk bantuan kok malah kesruh to Pak Camat. Perkarane apa? Ana sing rumangsa luweh ora duwe, aku ki melarat kok ora entuk. Lah kae luwih sugih kok entuk jatah. Diselidiki tibake batahe perangkat, keluargane perangkat kae. Kuwi terus dadi kesruh. Lho izin Pak Lurah, niki kula mboten iki contoh Pak Lurah. Lah nek lurah kene ora ngono, ngopo nisu ngopo tersinggung? Ya ora praktekke ya ora diajukan semua. Tapi kan ya ora kabeh di ACC. Wong kuwi bejo beji, sing entuk kae tiba bejo, sing ra entuk tiba beji. Kowe ora usah protes kok lurah mbok salah-salahke. Lurah iki ora melek apa piye? Loh, kowe kok iso nyalah-nyalahke lurah? Pak Lurah niku wis berusaha adil, masyarakat kabeh dipelajari. Nah kuwi diajukan Bu, ana sing entuk ana sing ora entuk. Lah kadang sampean sing ora memenuhi syarat kok wong kakak ya ora duwe kowe, wis ora berlaku kuwi. Ngono lho. Wis diajukan ya ditolak. Kuwi delok nganti lampune mati kuwi. Berarti kan wayahe dikongkon wis. Lho kok nganti aneh to wong desa entuk bantuan ora ndadekke tentrem kok iso malah dadi kesro. Gara-gara kuwi rumangsa melarat kok ora entuk, kaya sugih kok entuk. Wonten mboten sing ngoten niku? Lho piye to Pak Lurah? Kula meng lho ngono kuwi aja sampe dadi kesro. Sampean kudune alhamdulillah aku ora kejatah keluarga harapan. Berarti aku ki dianggap wong mampu. Kita anggap donga satu ketika pasti aku akan lebih kaya daripada yang mendapatkan bantuan itu. Nah, padahal sing keplok-keplok wis dendam kuwi padahal. Lah nek sampean kok wis mampu kok entuk jatah, wayahe sampean kudu bijaksana. Sowan ten Pak Lurah, nun sewu Pak Lurah pangapunten, kula kok nampi PKH to Pak Lurah, raose mboten pantes. Tesih wonten niki tanggi kula ingkang langkung membutuhkan. Nggih niki kula alihke ten ngene tanggi kula sing langkung membutuhkan nggih Pak Lurah. Wong kula niki mampu kok diparingi PKH. Wonten mboten sing ngoten niku? Ya babar pisan nek wong Malangan. Malah sing mampu-mampu ki nek ana bantuan terus ngaku-ngaku kere kae.
Ora entuk bantuan nesu-nesu nganti perangkat disalah-salahke. Kuwi mental-mental kere kuwi ya ngono kuwi. Oh, ya kuwi wonge. Lha mulane ngapunten-ngapunten ngene iki aja dibabati, nggih. Nggih. Lho contone bengi iki di sini ada pohon rindang, majelis pengajian, sholawatan, burung-burung berdatangan hinggap di sini berkicau tentang rindu bersenandung tentang cinta. Kula yakin niki mboten kok burung Malangan tok sing teko ning kene. Kowe ora usah bantah, aku ora duwe burung kok ngono. Kowe iki dijak bahasa kiasan kok. Sing ndek burung gak wong lanang. Ya burung lanang, burung wedok padha wae. Kok pikirane ku. Loh, kula yakin kok yang hadir di sini bukan hanya orang Malangan saja. Dari luar desa terbang hingga karena di sini ada pohon rindang, bahkan dari kecamatan lain, malah ada dari kabupaten lain, dari luar daerah terbang hinggap kemari. Karena di sini ada pohon rindang, datang kemari hinggap di pohon rindang ini mencari kedamaian, mencari ketentraman, mencari barokah. Betul? Loh, ini banyak yang dari Jawa, bahkan saya yang jauh dari Bojonegoro terbang karena saya tahu di sini ada pohon rindang. Saya datang ke sini dalam rangka golek. Kowe iki nek ora ngerti karepku mbok aja ndisiki. Kok iso golek dhuwit iki lho. Lho mbok anggap kiai iki materialis ngono. Mbok anggap kiai-kiai iki do kedonyan. Mbok anggap kiai-kiai iki nek karo dhuwit terus do moh ngono apa piye kok. Pikiranmu ki dhuwit wae. Aku rene iki dalam rangka golek sedulur. Ngono lho, wong sedulur karo dhuwit kuwi luwih penting. Ki piye to? Mulane lek pilihan apa-apa kae ya sing menang ya sing ngandum. Mergo wong Malangan, wong Bulu iki gelem nyoblos nek dikeki. Mulane kanca karo dhuwit ya penting. Sedulur karo dhuwit ya penting. Para edan-edan sekalian. Loh, ya penting kanca, penting sedulur. Cobi sampeyan saiki duwite akeh. Wis gak berseri kae duitmu kae. Saking akeh, ora trimo miliaran, triliunan sak dhuwure. Napa Pak Camat namine sak dhuwure triliun niku? Kuadriliun kae sing dikorupsi kae le, deknane kae sing dikorupsi pejabat-pejabat deknane kae le. Ngapunten aku lek korupsi nyebut pejabat, soalnya sak ngertiku sing korupsi pejabat. Sak ngertiku. Contoh kok, lha ngono ku sing arep dikorupsi apa? Ya jane ya pengen tapi ra ngerti carane. Lah kae sing nganti kuadriliun Pertamina kae le Pak Camat. Lah kok pura-pura lali ngono modele. Kae lak nganti kuadriliun piro kae to? Wis pokoke wis sak dhuwure triliun lah sampai nule aku ora ngerti piro kae. Lah saiki misale duitmu akeh banget kae duitmu. Ning sampean ora duwe sedulur, ora duwe kanca, arep ngopo wae, duitmu mbok nggo apa? Mbok nguruki awakmu kowe. Uripmu ning tengah ora-ora dadi ketua suku blekok kowe. Ayo. Lek najan ora ndek duit, sedulurmu akeh, kancamu akeh. Kowe ana butuhan, akeh sing bantu, ana keribetan, kesusahan, akeh sing nulung. Nggih napa nggih? Nah, mulane kanca karo duit kuwi luwih penting. Astagfirullahaladzim. Wargane jenengan edan tenan apa Camat? Lho wis tak jelaske kaya ngono lho. Lho kowe iki sedulurmu akeh nek ra ndek dhuwit arep ngopo kowe? Nek apa? Kualik sampe anakku. Lho, aku mari malah katut konslet pikiranku. Lho saiki dhuwitmu akeh kowe nek ra duwe sedulur arep ngopo kowe, Nggo apa dhuwitmu ora ana sedulure, ora ana kancane? Mulane sedulur karo duit luwih penting. Astagfirullahaladzim. Aku katut edan tenan kok suwe-suwe kono kene iki. Lha wis dijelasne kok ngono kok saya panggah ngeyel wae. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sak karepmu. Lho. Gek, lho piye to?
Omahmu ngendi? Engko tak ampiri tak critani dhewe wae. Wong kok ya gek ngene iki sampean ki dijak sholawatan, dijak zikir ngono Bu. Akhirnya bibirmu basah oleh zikir dan sholawat, terbebani sehingga bibirmu indah penuh barokah. Dan bibir itu tidak kau gunakan untuk ngomeli bojomu. Oh, bukankah suamimu itu surgamu toh Bu? Ridho Tuhanmu tergantung ridho suamimu. Jangan lukai hatinya, jangan sakiti perasaannya. Lihat itu suamimu, lihat toh, perhatikan toh. Awake nganti kaya plastik kresek kena lenga kletek kae. Keling belani sopo coba? Belani dirimu. Gitu. Kok tega-teganya dirimu? Ingat, kenikmatan yang kau dapat itu berawal dari kepedihan suamimu. Dirimu sekarang merasakan nikmat itu karena dulu suamimu merasakan kepedihan. Kapan? Waktu sunat. Itu pedih itu. Sekarang nikmatnya dirimu yang mendapatkan. Loh ngono. Mulane mbok suamimu pulang nggak dapat duit nggak apa-apa. Sambut dengan senyum. Ojo mbok krawus. Kayak wong lanang teko ra entuk duit sing wedok raine ditekuk. Kayak lambene lincip, cangkem irung bathuk ngelumpuk ngono. Kayak ngomel-ngomel sing lanang senden saka karo ndoweh. Mula cepet mati wong lanang ngono. Pikir to Bu ngono wis. Atimu lara, pikiranmu sumpek, kowe ra entuk duit malah entuk dosa. Lho ngono. Mbok ora nggo duit ra apa-apa, suami pulang sampai depan rumahmu. Pahami, itu sebuah peristiwa besar sedang terjadi di depan pintu rumahmu. Alah, wong lanang ngono dapurane kok peristiwa besar. Lho kok peristiwa besar Bu, kepulangan suamimu harus kau syukuri. Soalnya nek bojomu lali, iso-iso keliru mlebu omahe tanggamu. Pikir pokoke nek bojomu keliru mlebu omahe tanggamu kae. Mula bojomu mulih alhamdulillah Pak, kok ora keliru mlebu omahe tangga. Alhamdulillah. Aja diomeli, gek sambut sing mesra. Nek perlu sholawatan, rumah tanggamu ben barokah. Menyambut kepulangan suami. Kowe krungu bojomu sepeda motore teko tek-tek dijagang, kowe nang persiapan nyambut. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Bukakan pintu sing ikhlas. Kok suami masuk rumah sriwet, sambut dengan lebih mesra. Tola'al badru alaina lo. Ora bakal gegeran, omahmu barokah, suamimu akan tersenyum lewat di sampingmu dan berkata, wong edan. Loh, tapi kan barokah to Bu. Lho ngono lho urip iki nggo ngono ora usah kok nggo pengkerengan wae arep ngopo. Sing penting guyub rukun iki lho. Mula dalu niki dijak silaturahim. Alhamdulillah ulamae rawuh, umaroe rawuh komplit. Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, muga-muga sedaya pinaringan manfaat maslahah barokah. No, ngono Bu, wong niku nek gelem kumpul-kumpul ngene iki, paling mboten mangke angsal hikmah jenengan saged tawadhu, rendah hati. Bu, kita terakhir iki. Bu, kula pesen jenengan. Nek wonten tanggi-tanggi jenengan sing dereng purun derek majelisan zikir ngaji ngene iki kula kirim salam. Sampeke nggih. Tanggane jenengan sing mboten purun ngaji niku lho. Sampeke, Mbak, untuk salam teko Abah Hamzah. Abah Hamzah sapa to? Mosok ora kenal Abah Hamzah. Zaman gini enggak kenal Abah Hamzah. Buka YouTube to Hamzah Channel. Anwar Zahid yang terus di subscribe. Udah banyak kok yang subscribe, tinggal kamu yang belum. Le, salame dikon melok ngaji ngumpul-ngumpul. Lha wong wedok kok
ora gelem ngumpal-ngumpul mengutak-utek ubek-ubek ning omah. Gaweane meng luluran. Tutul pakai lotion. Ana krim pagi, krim siang, krim beduk, krim magrib, krim subuh. Kayak tutul. Wes pakai I see do bless on. Tutul mek ngedep kaca. Nek ngono ku rumangsane ya kaya ayu-ayuan. Soale apa? Ora ana saingane. Jajal kowe nek wis metu kumpul-kumpul ngene iki, ternyata ayumu ning omah tamat riwayate. Wis saiki nang tolah-toleh sampean noleh ngiwa noleh nengen. Engko sampean nak langsung iya. Ayu kae karo aku. Ngono, Bu. Sak dhuwure ayumu ki isih ana sing luweh. Akhire kowe ora Nah wong wedok ora gelem kumpul-kumpul mesti kemayu kok. Iki ana wong pinter kok ora gelem kumpul-kumpul mesti keminter. Mesti niku. Jane pinter ning ora gelem kumpul-kumpul dadine rumangsane kaya pinter-pinter. Lah uripe mengubah-ubah utak-utak sak lingkungan kuwi kok. Tahlilan ndekne sing ngimami, yasinan ndekne sing ngimami. Gek khotbah ndekne sing khotbah. Engko ana wong selamatan sing ndongani yo ndekne. Ya kaya pinter-pinter dhewe. Jal kene wis metu kumpul karo wong sing alim-alim kae. Tamat riwayate kepinteranmu. Ternyata sak dhuwure pintermu sih ana sing luwih pinter. Wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Di atas orang yang punya ilmu masih ada yang lebih alim lagi. Nah kula niki ngapunten, kula niku lek pun medal ngeten kempal kalih kiai-kiai sing alim sing ngono kan. Ngene iki kan biasa-biasa iki. Alah biasa ngono kok. Kene wis kepanggih. Sorry bro, sorry. Kene wis kepanggih kiai sing alim-alim tenan demi Allah kula niku rumangsa cilik. Jan bodoh elae lo kae. Lah nek musuh ngene-ngene iki ya sik alah padha wae. Ora trimo monggo kondur ngono ae kok. Wong sak dhuwure wong berilmu sih ana sing luwih ngalim. Ngono kuwi Bu. Nek tepak kempal kalih kiai-kiai sing tenanan kae. Ya ngene-ngene iki kan kiai ra tenanan to ngene, ora patek kiai. Apa meneh sing ceramah iki asline ora kiai. Salahe sing ngundang. Nek wis kempal kalih kiai-kiai sepuh, kiai-kiai alim sing warok sing zuhud kae. Masyaallah estu Pak Camat rumangsa bodho elae lo tenan. Mulane kumpul-kumpul ki penting. Ana wong sugih kok ora gelem kumpul-kumpul mesti semuge rumangsane kaya sugih-sugih ya. Kaya tanggane iki bathuke kon bandroli. Arep ditebasi kabeh. Lah utak-utak ning omah kok kowe ning lingkunganmu metu kae nek wis petuk konglomerat kae. Sepira donyamu. Lha ora gelem kumpul-kumpul rumangsane kaya hebat-hebat dhewe, sugih-sugih dhewe, kaya jaduk dhewe kae. Anyel aku ngene. Jajali kowe nek wis kumpul karo wong sing sugih-sugih tenan kae. Tamat riwayate kesugihanmu. Mulane niki penting menumbuhkan sifat tawadhu, rendah hati. Lu penting. Pak Kapolsek Pak Dan Ramil ana nggone kantore, ana nggone Mapolsek karo ana nggone Koramil. Ya dhuwur dhewe pangkate. Kowe mara ning Mapolres, siap dan mengkeret. Apa maneh ning Mapolda, paling tukang nggawa map. Nggih mboten Dan. Wis ngaku ngono ae kok padha wae kok. Pak Camat ini nek nggone kantor kecamatan ya paling dhuwur, nek kantor kabupaten. Inggih Bu. Pane nang nggone gubernuran. Gawakno sepatune gubernur.
Ngapunten Pak Camat, ngapunten. Aku menghibur sing melarat-melarat ngene iki lho. Lho, sampean tak lokke melarat aja nesu. Nek sampean ora melarat lungguhmu ora ana kono kuwi. Ora ngira gelem lungguh ndoprok ndongsong-ndongsong ngono. Kowe ndoprok ndongsonge mergo melarat. Lho, apa ana sing nang kono kuwi sing sugih duwite miliaran ngacung, mulai malam ini aku siap dadi pembantumu. Ayo. Ora ana wong sugih iki saiki teko nang nggone pengajian desek-desekan ra ngira ana. Kae lho, ngurusi perusahaane, ngurusi duwite, ngurusi usahane kae lho. Wis sing teko nang kene iki melarat kabeh. Iki sugih sithike njaluk munggah panggung kok. Lho nggih napa mboten? Lho kuwi sing keploki jelas kere kabeh. Lho wong sugih ora ngira gelem bu desek-desekan ndoprok nang ngisor kono. Ora ngira gelem lamun teko njaluk undangan VIP. Ya apa ora? Lah iya mulane esuk ning akhirat penduduk swarga kuwi sing akeh wong melarat. Soale sing sregep pengajian ya wong. Sing sregep salat jamaah nang masjid kae rata-rata ya wong. Jamaah subuh Pak Camat ora tau. Sak kapolseke sandan ramile, sak lurahe, ayo sesuk nang masjidmu goleki Pak Lurah lek ketemu. Ora ngira petuk, padahal lurah ya ora patek sugih. Wong modale nggo pilihan kae sampai saiki rong balik. Lho, nggih mboten sing kula omong nih. Lho ngapunten Pak Camat lek omongan kula salah, ngapunten menawi jenengan rutin salat 5 waktu jamaah terus ya buyar kantor kecamatan. Ngono lho. Kula ngajine yo ngene iki. Sesuk subuh goleki lurahmu enek apa ora ning masjid. Ora ngira. Pak Lurah nek ra trimo rene Pak Lurah. Lho mulane lho kula niku wis niteni nganti tekan pundi-pundi mulane sok ben nanggone akhirat penduduk swarga iki wong sugih karo wong melarat luwih akeh wong. Fakta lho saiki. Pengajian ki rata-rata sing nekani wong melarat-melarat ngono kuwi, Bu. Salat jamaah kae sing akeh ya wong kandhani kok hidup melarat. Moh kurang semangat padha melarate kok hidup melarat. Sampean ra usah cilik ati, ngopo kae sing sugih-sugih dilunggono panggung kae metingkring nang dhuwur. Lah kene iki sing melarat ndoprok nang ngisor, ini hanya tampilan di dunia. Sepertinya yang di atas panggung lebih baik dan lebih mulia daripada yang ndoprok di bawah. Tapi dalam pandangan Allah belum tentu yang di atas panggung ini lebih mulia, lebih baik. Boleh jadi yang ndoprok dan keplok di bawah itu sesungguhnya lebih jelek.